engko wayang iki bubar iku jam 6:30. Iya, jangan marah-marah toh. Pirang-pirang dina mboten kondur kok kaya ngono. Bladek pinten dinten kowe kata-katamu ki ora penak. Pripun? Pinten dinten mboten kundur kok kaya ngono. Lah aku ki sing ora mulih ki malah ora pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi. Nggih. Tegese jenengan niku sing laris ki ora umum ngoten lho. Mboten kok ora umum ya umum lah. Ben dina ngasta niku bayo. Sehat nggih Pak Tantu? Sehat amin. Pantungane sinden iku kaya mantine mergo melek bengi. Nggih. Wah, rengu. Wah. Bapakne Pak D. Bawane napa? Oh, monggo Asmarandana ya keneng. Nah, Pucung ya keneng. Ngilmu iku. Bapak. Bapak Pucung. Cangkemmu marep mendhuwur. Ngono ya keneng. Iya. Ya. Gegarane wong percaya gegerane mangrami dudu bondo dudu rupa niki mau ngateges lho cak wedok saiki iki nek nganti ora diwenehi bondo sak propilane ora diblonjo karo sing kakung ya muring-muring nek kula mboten lho Pak Tantut tenane lho tak dhewe Dik ora mula wong lanang iki jane iki wo tenan abot sanggane pripun nek ora sabar dawa ususe ngono weh tenan wah, wong wedok ya kudu iso ngreksa karo sing lanang. Nah, kaya Mbak Ani Blorong kuwi nyatane ya nyambut gawe dhewe. Ning tetep ora bakal ninggalake sing ning omah. Lho, dupeh wis nyambut gawe dhewe iki terus suwiyah-wiyah, terus nyanyah-nyunyah karo sing lanang iki ora kena. Sinden-sinden iki nggih mboten ora eneng. Lah sindene jenengane mituhu sedaya kok. Oh, mituhu tenan. Salat 5 wektu teko. Oh, kae sing pinggir dhewe kae tekun kae subuh nganti saking mempenge nganti petang rakaat kok. Nah iya. Terus ke hamung ati pawi tane lupa pisan lepat pisan kena yen gampang luwe gampang melek pur nggih maklum jenengan niku ampun galak-galak yogane jenengan iki wis profesional luar biasa awan bengi profesional karo turu iso nabuhi ngono. Nggih no. Wayah nabuh nggih nabuh nek wayah istirahat nggih istirahat ya Raja. Mbah. Tak belani kok malah kaya mangkono. Turu wah benar turu. Bibit kaya wong ngapang. Bagi pundi ya, Rok? Nah, yen angel ka. Yen angel ka. Langkung tan kena tinumbas arata. Sintia mau enten sing ngeterke garwane sampean ya diterke garwane apa sopir piyambak bos tenan Dik
Oh, estu. Ala kowe iki ngopo bun karo teke iki? Oh, iso nglangkai bangkene sing enong. Oh, ya mangga. Wah, tenan kok Banowati iki mbok. Wis sama-sama Banowati. Mangga dados. Sajak ikatan rangmu enten apa dene sampun dangu dikokok ngaten saniki para benten napa pancen sampun bosan Pepasan saupama kaya ngenteni timbule sip sela langking. Wah, jan. Mun drive ngono kuwi weh matenan. Saya nggih Pak Tandut. Sae lagune seneng kula.
sik. Kang nggih. Calon mantumu kok le juga tuh nek meleter yang ngono. Sapa Tegar? Le namanya siapa sayang? Ya. Sayangku, cintaku, Kuwi kasihku. yo duwe isin lho kuwi. Iya. Ya, maka terus ke. Matur nuwun sangat. Drias ngadak ya. Kowe kok nyawang Tegar aja guyang guyu wae ya. Jalan sip. Oke. Oh kan, beris tawanin duit. Oh, ora-orane aku kok ora meni duit karo kowe iki. Oh, las. Tak wenehi to, mergo kowe persis kaya anak wangkat kok. Jenenge Tegar. Wis. Sik tak goleke sik, ngono nang sik. Wis tenang wae. Kiri. Wih, dalah. Prak, bidai. Prak. Sik kanggo mik ya oke. Sik jenengmu anu sik kalau candaan sik candaan nek ora kelep plotoran kathok ae wis. Pun kula candake. Iya. Bilang apa? Bilang apa? Makasih. Namanya sinten Mas? Namanya siapa? Namanya siapa? Tegar Wisnu Gemilang. Prak brai. Wah, tenang kok. Nuwun sewu mboten kula niku kok ngenyak mboten nggih Mas ribut. Kula niku teng omah ngeten niku ben dinten niku mesti enten bocah ngeten niku. Oh. Mula nek titip kepengin titip swarga sok mbene ngopenono bocah-bocah kaya ngono. Leres niku. Sapa sing gelem ngopeni bocah-bocah kaya ngono niku sok mben ning kono niki kepenak. Lah, saniki purun napa mboten nek jenengan niku dadi kaya ngoten niku lak mboten purun to. Mboten purun. Nah, mila nika jan tanpa duwe dosa, nika les niku nek sampeyan sedo niku ora bakal dikoni malaikat nika warna. Pun bablas langsung swarga. Mula titip swarga. Nggih, leres. Mula timbangane kowe uripmu ya ngayek-ayek sebelum wong ngono kuwi wae jane malah apik, Bu. Kula nderek ngoten niku. Iya no. Malah swarga donya. Nuwun ya. Anak kula wedok sik niki. Nembang wis. Kowe kabeh dituruti kabeh. Niki enten panjenengan Lestari ya diaturke. Lestari bojone Kang Marno niku. Iya. Niki sing ngarang Lestari nggih teng mriki Mas Vito Fernanda. Oh, nggih. Ora melu bapak niki melu trimo melu Pak Dene. Wae. Kula purun nderek bapak enten saged njoto sitiyang. Ngomongan. Ayo. Oh nggih ampun di demi. Wis pun nggih ampun anu ya ampun munjuk nggih Mas nggih pun nggih pun. Munjuk teh to. Oh munjuk teh. Oh iya, oh mboten parang. Nggih kula niku nggih enten ngeten niku entek nyemplung kali barang nggih enten mergo sing salah niku sing menehi inuman. Sing waras malah sing iya. Enduk Lestari. Ya, ora sampe ngono, kowe anggere kelingan Tegar iku malah ora iso nyanyi malah niku. Fokus, Mbak, fokus. Ayo fokus. Ya ora aja nyawang aku, fokus. Tegar ya ora melu ya ngopo. Ya mangga dadas ya.
Mbak Triasmana Sekar Kinanti.